garwane wong liya. Mbak Ani tetenggo nggih mengke nggih salam kangen nggih. Serah foto di jantung. Pak Kempis monggo. Delapan M wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong seliramu babunya negati jadi Rizka latihan sampai Gadung Mendi Mbak Tun Pak Wander ye.
yang punya di jam sari baru sambut diatur ke dua iya. Daung monggo Pak Joko aku tansah tuanku mukholiyo dina ketemu Pak Joko pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni Juragane bakso. Bakso. Barokah. Ugi bakso Jombang ye. Ugi juragane pemborong ye. Maspor maspor. Nah, tenan to, sene gregete. Dekan dek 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 dekan jantungku dek dekan nalikane aku krungu kabare orang ngerti aku ra glegemo opo bener seliramu wis pepisahan asmara bangunan ratapan mas mas oh, ya. Ratapan mas mas ratapan jantungku ratapan oh siap nerangiwa kepanggil sampeyan kakiro mas kor sampeyan isi bujen ala jebulan. Pak monggo lho. Anakmu wis sampai bawah.
ojok gawe bingung atiku. Krungu kabare rani roti aku rang lekewo opo bener seliramu wis pepisahan Santoso. Si jantung, si jantung. Monggo Bu E. Niki trio nopo, niki trio nopo niki. Trio wek-wek. Trio bawang goreng. Juragane bawang goreng. Itali itu. Mama Vitoyo. Terima kasih.
janjiku ra bakal lali. Aduh wong ayu sigarane ngrasa jati ora liya sliramu si jantung hati. Tanpa pisah
dijolke teng pundi wae rek kesuwen. Sabda mati turunku. Thank you.
tinggal katresnan, salam buka lemah terjelasnan.